jalan Buto Kabupaten Banyuwangi bersama dengan Kang Marokek dan kawan-kawan. Untuk itu warga masyarakat Kedengerja dan sekitarnya, meskipun pagelaran Sekar Brimo diiringi dengan air hujan, namun tidak menyurutkan semangat kami dari keluarga besar seni Jalan Buto campur Sekar Brimo. Untuk itu yuk kita tonton bersama satu persembahan Sendratari Jalanan Buto Putra. Sang Pate Sigrohang Noto Baris Nyawiji Gumolong Dampiak-dampiak Gumregut Lampai Binarung Krapiak Watangan Kade Gumelar ngebai suara ing gumuruh sapa ing kadhi sego ing diri bidaling prawadya puasa juga pindha maeso lewung lampah. Thank you.
Kawan kau siap bos. Jagat Dewa Batara ya jagat Tenggara Jawa ini aning senar lok prajurit marang jeneng sira regyan mate maiso taman lan kethir kawati dirga tendo ora lali muji syukur marang Gusti Kang Maha Agung ya Dik oleh pawiyatan agung uga diringi kalian tumetes sing banyu saka langit bali ora dadi baya mangopo tumrap ing kuwi gambaring panguripan sangka Gusti Kang Maha Agung prajurit kono wae dolong bo sing sapa-sapa bakal awiti tak kepyane kaya ngopo ridaling sekar dripo kondo yang was aku kang minangka dadi tuladhaning para kawula
Mas Padana Sur. Mas Padana Sur, ngono kok dare sembahmu ya, Sur. Astoku kuwi ngene iki beda padatane, Sir. Nek nang Paluwet Jawa aku kuwi ngene, Sir. Nek sapa ana ngene, Sir. Kuwi tadi kula dawuh, Sir, toncak awak dhewe ya, Lek. Awas. Thank you.
maju sir. Oh,
Ayo, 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 ayo,